Kok bariki langsung kita samperin ke sonapung tamu. Pak Jamal dulu ya, Pak Jamal, sak lagu. Ayo Pak Jamal sini, Pak Jamal. Dalam. Ilang mas pro, saiki ono nengen. Bupati sampun nggih niki pinanganing pambutan spesial buat keluarga besar besar. Oh,
ini Mas Warno. Pak Warno. Bablas ki rondo ndi so Mas Tulus. Pupo terus bablas sing-singan Mas. Mongko setiaku. Oh,
tekan niki Mas. Areng sampun pepanggian. Kau bengi iki ge anu deposit dulu. Katresnane wiratmaya Terima kasih.
lanjut. Dimasukin Pak Jamal terakhir monggo. Okay. Katresnane wiratmoyo.